Samuriris eko balik blegegek sadulita mel kula nuwun sewu nggih Premban kula ngajeng nyuwun priksa sing jeneng wong nindakake tapa prihatin niku nggih sae-sae mawon merga niku jangkung kekuataning batin gayuh kekuataning batin ning nek saben dina mongko tanpa kendhat jugar namung wanci nindakaken panembah dhateng panguwasaning Gusti sasampunipun menika lajeng kendel mawon boten mobah boten musik mongko tanpa dahar tapa prihatin menika kenging ning kesarasan nggih kedah dipun jagi mangke mindak boten prayogi kawontenanipun Premban aturi jugar sawetawis monggo bawa raos kaliyan ingkang abdi pun Semar. Wah ayo sing jeneng Piyai Tapa ya terus. Heeh. Kencokan apa-apa wis ora digagas. Ancen yo kaya mati sadroning urip. Lah iya. Kaya ora kaya awake dhewe kungkum cokot yuyu ele mlayu ngentar. Kungkum tak dekep pokoke. Ha iya. Ngerti-ngerti dicokot, rak malah cilaka. Ha iya. Lala Gareng Petro Bagong ora ting clemong. Iki bendaramu, nek bisa janjane aku pengen ngerti sejatine. Apa to sing digayuh? Wit biyen tekan nunggu lawan jugaring Penembahan Bima Paksa. Lah kok dadi ora nate jugar, pendak-pendak jugar mung nindakake panembah. Masuh sesuci kelawan raga tumuli munggah sanggar pelanggatan sakbubare kuwi manembah maneh. Pancen Ndara mboten kersa paring pangandikan Premban. Kula namung jurung donga supados napa sing mangjangka sageta kasembadan Ndara. Permara remangus wamya ngambrang kadi karunaning kaswase yen anel marga malalat tumiring sang kandha wastrat waja long-long lalu mangulati kocap kacarita manteng pangestining sang Begawan Bima Paksa madaning sumur tanpa dasar kedadak ingkang kekalangan Malaya ndengke sang Pandya Bathari Durga kadiraken ingkang putra Bathara Kala regemeng nyaketi unggahaning ngerisang Bima Paksa wau Semare konten prayetna semuriris eko balik dawuhmu apa biyung? Tobat. Ndak wis padake manteng pangestine. Bima Paksa nggone nglakoni tapa brata piye? Nggone aku bisa gawe cintrakaning si Bima Paksa sarana pusakaning Sang Hyang Jatimurti ya kuwi wujuding Cestrisula. Keparenging biyung Durga. Tak colongi pusaka saka kene mungkin Bima Paksa ora eling Purwadasina.
Begawanen kuandhaning Bima Paksa atur Sang Hyang Jagat Girinata nang aja nganti kawistara wujudmu ya Bathara Kala ya ngestahake dawuh Biyung Durna. Kontang wining samudra nglangut nangis kok iso genti-genten. Piye, Pak? Wes iki. Truk, Bapak anu asmane kumat. Oh ditindhi wong semene kok. Wedhus ora. Wong tuwa-tuwa tindhahi sak penake dhewe. Begen. Sesek, Pak. Seseke ora jamak-jamak. Ndara Bima Paksa ilang. Begawan Bima Paksa ilang, Pak. Bebahan Bima Cangkring ilang, Pak. Nek kae ilang mbok ben ngesruh wong nyambut gawe. Kena nggo banjelan. Iki nek ora tak aturke Sinuwun Prabu Darma Kusuma ora rampung Dole. Nyata laruta saking kutha Sangkara Kala yen amutusa Sang Sri Kakang Semar mlayu-mlayu eneng apa Kakang Nayantaka sekawit kula dinaringan kewajiban nengga kasutapanipun ingkang rayi Begawan Bima Paksa wonten ing sumur tanpa dasar inggih sumur Jalatunda. Mboten ngentos sangkan paranipun ingkang rayi nedhengipun tapa nedhengipun semedi ora ngerti sangkan parane lha kok kedadak dawah kalenggak kaya ana pusaka ingkang tumama bibar niku ingkang rayi ical kula kedhepaken wonten mendung peteng kaya pedhut ingkang nglimputi kewandhaning Sang Bima Paksa tumuli ical kula kedhepaken Engkang rayi ilang Dara engkang rayi Kakang Semar Kakang Nayantaka kuwi wis pirang-pirang warsa malah puluhan warsa nggone dadi pamomonging para Pandhawa tegese apa kang dadi dawuhing Puntadewa mestine Kakang Nayantaka wis nduket kejaba ndak dawuhi nderekke marang adiku Njadipati nggone nedheng Brahmana ning sumur Jalatunda uga ndak dawuhi ngawat-awati wong yen wis nampa dawuh supaya ngawat-ngawati mau tegese yen to ana lelakon ingkang tumanduk kelawan ingkang diawasi sayekti kudu ngerti apa kang dadi sebabe Kakang Semar Puntadewa ora trima yen to Kakang Semar mung wadul babakan adiku nggone ilang nanging kudu bisa njlentrehake menyang endi langing Bima Paksa
yen Kakang Nayantaka ora bisa nuduhake menyang endi langing Bima Paksa lan tumuju menyang endi lan sapa ingkang tumindak kaya mengkono. Pedah apa sira wujud Kyai Nayantaka, pedah apa sira wujud Kyai Badranaya ingkang pranyata ora lantip panggraitane Kakang Semar. Kapok ora. Bener sinuwun Puntadewa. Kowe iki kon ngawasi Ndara Bima Paksa ora ming dekem nganti lemahe dekok ngono kae. Kaya kebo ora. Mlesat. Kudu tanggung jawab, Man. Abot ta? Nang nganti kowe ora iso ngandhakake. Si sapa? Bima Gandreng. Bima Paksa. Heeh, Bima Paksa kuwi ilange merga saka sapa? Lan tumuju menang endi gunane apa kowe wujud Semar Badranaya? Hah? Wujud kira kowe? Kok iki bapak. Iki karo bapak kok sia-sia to. Aman, mangkel ya aku. Wong tuwa nangis wadul. Sampeyan nanjeke bab perkara niku sampeyan utuh kalih kula. Nggih, kula tak matur. Ning atur kula niku ampun dikira kula niku adu-adu, ampun dikira kula niku adul-adul. Sing bisa ngrangkani penggalih. Sing bisa meper hawa nepsu merga kula ngerti nek kula mblabari lelakon iki sampean mesti nesu, sampean mesti duka. Dukane sinuwun Puntadewa niku mbebayani. Dukane sinuwun Puntadewa niku mbebayani, dukane sinuwun Puntadewa niku. Ngono kok ora ming tenguk wae ming montak-mantuk. Wis domong nek bebayan iki njur wah Bagong iki. Nek sampeyan ora iso meper kordane nggawa nepsu kula wegah nek enten napa-napa tak tanggunge Kyai Semar. Ingkang rayi ditamani Cestrisula pusakaning Bathara Guru dening Betari Durga. Ilange merga diboyong karo Bathara Kala diaturke teng Suralaya, ilang wujuding nata Mak Puntadewa. Sampeyan kok meneng mawon. Keng raka duka kaya ngoten kok sampeyan ming begegek. Ora mobah, ora musik. Monggo sampeyan niku duwe kadang tuwa. Kadang tuwa sampeyan anguk-anguk lawanging kacintrakan kok kendel mawon. Lah napa kaya ngoten niku sipating satriya Madukara babar yaksa. Kowe nek kelingan Pandhawa bangkit iki tau dilakokke nang kono kok kowe ora kelingan. Begegek. Sing tak pikir apa? Sing tak pikir gondo. Ha. Kancamu sing gondrong kae. Penyakit ora. Ora do trewet iki apa? Apa kae Bathara Kala kok hae-hae. Oh, kleru len jupuk saja. Walah dalah. Saya tuwa, saya pikun rumangsaku.
bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca kala agi guru ana dawuhmu apa Bima paksa Sirabaya ora ngarsa ulun jumbuh lan ngendikaning ibu Pandya Betari Durga ya biyung permoni sawise Bima paksa bisa ora eling Purwadusina ndapasrahke marang kaki guru mangsa baranggane bakal nyirnakake Bima paksa ning ragane aku ingkang bakal nadah kala mangsa tunggunen sak jabaning kayiwangan sawise Bima paksa ulun perjaya ulun bakal ndangu kelawan jeneng kita Bathara Kala wah njaluk pamit kaki guru Swamya ngambreng kadi karunaning kaswasih dosang kanda Astratmaja ing guru kakekku Werkudara iya ning kene ora ana Werkudara sing ana Bima paksa ya Bima paksa apa ta sababe jeneng kita ulun perjaya sarta ulun dawuh kelawan Betari Durga lan Bathara Kala supaya nyewanake kelawan jeneng kita. Sabab ngerti ya. Lamun apa ingkang kita tindakake mau sayekti gawe kapitunaning liyan. Gawe kapitunaning para jim setan mriprayangan berkasaan ingkang minangka dadi titah ulun uga. Mula ulun kudu tumindak adil. Lamun kita mboya bisa dielingake lan ora bisa dielekake. Bima paksa ulun paripaksa ingkang kudu nyingkirake kelawan jeneng kita. Yen pancen aku mbok anggap luput, yen pancen aku mbok anggap kleru, lan aku bakal mbok singkirake. Aku ora bakal wegah, lan aku saguh nanggung perkarane. Yen ngono kita ikhlas kelawan pati kita, ora ikhlas sebab apa? Yen pancen kita ikhlas kelawan pati kita, mara mapana ulun perjaya ana ing Suralaya. Nanging aku ana panjaluk. Panjaluk kita apa? Aku gelem tekaning pati, ning patiku kudu dicemplungake ning kawah Candra Dimuka. Apa to sababe dene kita darbe panyuwun ingkang kaya mengkono? Iki dudu perkaramu. Yen kowe niat bakal mateni karo aku, yen aku wis tekaning pati, apa kang dadi niatmu wis rampung, apa kang dadi niatmu wis paripurna? Ora usah dadak takon apa sebabe nggonku njaluk mati dadak dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Kuwi perkaraku dudu perkaramu. Nanging apa to sababe dene kita bakal ulun perjaya teka kita darbi panjaluk pati kita mapan ning kawah Candra Dimuka wis bola-bali tak kandhake. Kuwi dudu perkaramu. Kuwi pancen pangajaping atiku. Wah. Aku pengen nggonku nglakoni pati iki mengko dosaku tak lunasi dhisik eneng kawah sawise dosaku wis lunas eneng kawah Candra Dimuka aku lagi ngrasakake tentrem ana ing kasuwargan Bima paksa apa kang dadi panjaluk kita bakal ulun udaneni para gagi ngendi dalan parane kawah Candra Dimuka ora usah dadak didabyang dewa-dewa aku dhewe tak jegur neng kawah Candra Dimuka. Tanda-tanda menika Adi Guru. Tanda-tanda kados pundi Kang? Ya tanda-tanda wong ora salah kok arep dipaika arep dipercaya menika. Ingaten menika. Piyambakipun ikhlas dumugi ning pejaning darbe panjaluk. Panjenengan dangu apa to sababe dene panjaluk kita mati kok dadak cemplung ning Kawah Candra Dimuka. Bima paksa atur wangsulan iki dudu perkaramu iki perkaraku lah niki sing sininget wonten telenging panganahipun Bima paksa.
panjenengan kemawon boten saged anggagapi. Menika tegesipun panjenengan kedah prayitna tuwin kedah nglenggana bilih paningal kawaskitanipun Adi Guru sampun sirna. Mergi panjenengan boten saged maos batosipun Bima Paksa, monggo Bima Paksa menika namung titah. Tiyang ingkang tumindakipun angkara budine Candala menika kula nuwun sewu, nadyan tiyang menika pinter, nadyan tiyang menika awas. Ning saha panguwasaning Gusti kapinteran lan awasing paningal disuwun wangsul primuk pramila dados dene tiyang bodho longa-longa lan tiyang ing boten saged nyumurupi dhateng kawontenaning batos di Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksasara Maruta pawana bana margana ing Kakang Rada punawi wonten yaksa kalinging minggah wonten ing Bali Martya Kunda sajaipun yaksa menika badhe damel risak ketitik katingal abrit bergadak pasuryanipun yaksa menika. Semunipun sampun duka. Monggo dipun timbali menapa wigatosipun. Ya itu mindak elek ya iso ana-ana wae pacobane mesti kesandung kesrimpet karo lelakon. Pun to, tiyang niku nek lelang mlaku ngati-ati ya tangeh kesandung, tangeh kesrimpet. Mlaku menika tanpa dipun tata. Tanpa pengati-ati mung nuruti karo kareping ati, pus mang pesthekke. Mang pesthekke nek bakal kesandung, bakal kesrimpet, bakal tiba menika sampun dados kodrating Hyang Wahanasa. Dipun dangu? Inggih Kakang. Kula sampun tunggak waru godhong dadap lho, Di. Inggih. Mboten melu-melu, mboten melu nggarap menawi wonten perkawis menapa-menapa. Yaksa, kita sapa? Cetha lamun wis bawur paningalmu. Ora weruh karo titahe. Kowe dadak takon karo aku Bathara Guru. Wadiar. Buta pinter iki. Saora-orane SSM. SSM menika menapa Kakang? Susu telur madu. Kakang Rada menika menawi paring pangandika. Kajengipun wong kula niku ya mung ngece sampeyan kok sampeyan kandhani ngaya sakniki ana kahanan kaya kene kula isane mung ngeledek. Kowe ora tepung karo aku kebangetan nggonmu dadi dewaning para dewa. Pancen agal aku disawang dudu sejatiku nanging kaya ngene iki yen to wis mubal kamurkanku. Aku titahmu Bathara Guru ya Bathara Guru aku ya titahmu. Apa sababe dene jeneng kita mapan ana ing Suralaya goleki adiku. Sapa kadang kita? Pandhita ing sumur tanpa dasar ya ing sumur Jalatundha. Bima Paksa. Bima Paksa ingkang diboyong dening Bathara Kala munggah ana ing kayiwangan saiki menyang endi Bathara Wiladara. Puntadewa lawan Arjuna. Teka wujud kita wujud kaya mengkono Kakang Rada menika wayah ulun Puntadewa lan pun Janaka. Ampun ngertos. Kenging menapa Kakang Rada mboten paring dawuh kaliyan kula tunggak waru godhong dadap. Rada mboten garap mboten melu kuwali. Mboten melu mboten garap. Tunggak dadap godhong waru tunggak waru godhong dadap. Inggih Kakang. Pun monggo dipun sekecaken. Kula aturi angrahapi perkawis menika kula aturi angrahapi lelampahan menika. Monggo, monggo. Puntadewa. Kita ing ngapaes yaksa kaya mengkono sayekti bal-baling kanepson. Ngerti yo. Lamun Bima Paksa dina samengko wis sirna. Lho. Sirna sebabe apa?
merga Bima paksa ulun cemplungake ning kawah Candradimuka. Piye? Bima paksa ulun cemplungake ning kawah Candradimuka. Wah, gelak limpah. Kosek, Puntadewa. Wah, edan kowe iki. Wah, dadi buta kok ndase sapa-sapa dimot. Edan tenan. Ulun ki dewe. Sirahe disesep-sesep. Sing luput ki Bathara Guru. Sing kleru ki Bathara Guru dudu ulun kok di ngono-ngonoke. Wah, lah ulun ya gila kaya. Bathara Nrata. Iya, ulun Bathara Nrata. Ulun ora melu-melu. Ki lho rambute teles kabeh kita iki ngawur. Sak kepenake dhewe kita iki. Iya piye wis kebacut kok iya. Aku kudu wis kono kapokno, manik poyoke kampun rata kapokke ndak tuman wae tumindake. Oh. Cancut arane cecincing tali wanda cecawet ning setake sabuk bandange tanon ingkang gumana musik wonten ing paningaling Sang Bima Paksa. Kejawi amung gegayuhanipun Sang Bima Paksa anggenipun kepengin nyuwargaken ingkang Rama tuwin ingkang Ibu. Dingkem kang netra manjing telenging kawah Candradimuka. Manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani rumangsa bingung jroning pamikirku aku bakal lebur tumpur tanpa dadi ning pancen niat wis tak tekake tekad angur boyo tekaning pati tinimbang gegayuhanku ora kelakon nanging bareng aku mlebu jroning kawah geni ingkang panase pitung panas geni Madyapada wah teko krasa anyep jejet ora ngrasake hawa panas suwene mlaku tekan tengah-tengah kawah Candradimuka. Iki ana geni ingkang cahyane katon biru. Maweh prabawa hawa adem. Apa pancen iki genining sukma ingkang wis lunas nyaur utange jroning kawah Candradimuka. Apa pancen iki genine wong kang tumindak becik satemah kleru nggone mapanake. Wah, iki apa?
Iki bangsane apa? Aja nyegat dalanku, aku arep nasak telenging kawah Candra Dimuka. Bratasena. Bratasena anakku. Iki wong tuamu nggir. Bratasena atmajaku bocah bagus. Werkudara iki bapakmu Pandhu lan ibumu Madrim Kulup. Wah, Bapak Pandhu. Aku Madrim dari wangi kroyo-royo monggonku kepingin netepi jejering anak ingkang kudu bisa nyuwargake lawan wong tuwa. Mula dina iki tekadku wis gambuh, tekadku wis manunggal. Nggonku bakal bisa dadi sarana swarganing wong tuwaku. Bratasena, kabeh ingkang wis pun Rama lakoni sayekti jumbuh kelawan prasapaning pun Rama. Perkara iki wis ndak antepi nggih. Sira Atmajaku ora usah dadak bingung. Sira Atmajaku ora usah dadak kodheng. Iki wis dadi pilihaning wong tuamu Pandhu Dewayana. Nggone ngrasakake gedhening katresnan kelawan ibumu Madrim satemah wong tuamu kudu ngupata lamun besok tekaning janji saguh mapanana ing Candra Dimuka. Perkara nggonmu janji karo sing gawe urip Bathara Guru kuwi perkaramu. Perkara nggonmu ngendika durung lunas lan durung rampung kuwi perkaramu. Ning pambudidayaning anak mestine dadi petungan liya tumraping Gusti sing akarya jagat. Pambudidayaning anak nggone budidaya nyuwargake wong tuwa mesti dadi petungan liya tumrap Sang Hyang Manikmaya. Nggone ngitung perkara lunas lan orane nggonmu nyaur lawan utangmu, Bapak Pandhu. Gancing langit lap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Guru kakeku iya Bima paksa prapta lurun ning kawah sayekti sepisan ulun nyuwun pangapura krana ulun kablinger marang pakartining Bathari Durga satemah kawasa nginger kelawan kiblat ulun. Ulun tumindak kang ora sakmestine. Ulun ngluputake kelawan Bima paksa satemah sira ulun cemplungake ana ing kawah. Nanging wektu dina iki ulun njaluk senjata pitulung kelawan sira Kulup. Kadang kita sakarone Punta lan Arjuna nggone ngamuk punggung salin wujud dadi buta. Satemah gawe sungsang bawana balik kayiwangen. Ulun njaluk kita metu saka kawah. Elingna, emutna kadang kita nggone kabranang rasa Bramantya Bratasena. Gonjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Guru kakekku yen pancen kuwi sing dadi dawing Manikmaya kakekku aku mung saguh
Ternyatane aku dadi titahmu. Nanging uga aku njaluk marang guru kakekku supaya mituruti sing dadi panjaluke Bima Paksa. Apa to kang dadi panjaluk kita nggonku adreng manjing telenging kawah? Merga aku entuk sasmita yen to wong tuaku sakarone Bapa Pandhu lan Babu Madrim dulung manjing ana ing kasuwargan. Jebul tinemune kepara nyata isih mapan lenggah ning kawah Candradimuka. Aku njaluk suwargakna wong tuaku apuranen kaluputane dimenisa manjing swarga nur kasuba. Ulun pan lilani apa kang dadi panjaluk kita. Pandhulan Madrima Sula nunggahake ana ing swarga Narakastuba. Kita kudu teteping janji. Nggon kita kudu ngendhakake kamurkaning Puntadewa lan Arjuna ingkang wujud yaksa. Wah, njaluk pamit. Sesumbat lindho bumi kuncing kumalu uthuk guntur ketup. Bima Paksa, ya Bima Paksa, ya. Wiwit dina iki wis dudu Bima Paksa. Merga panjangkane Bima Paksa ingkang disengguyung dening dulur-dulurku kabeh wis kelakon. Barep kakangku. Wah, jlambrong. Racuten kamurkanmu. Aja nguja marang Bramantyaning ati ingkang keladuk kepanasen. Mundhak ngobong karo uripmu ora prayoga. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara cetha pamirengipun Kakang nggone Syadi wis matur ingkang kaya mengkono. Barep kakangku jlampruk apa ingkang tak ajab nalika aku tau tate matur lawan barep kakangku lan jlampruk nggonku kepengin nyuwargake lawan wong tuwa. Wah, dina samengko wis kelakon sumurupa. Bapa Pandhu lan anggone duwe utang nalika uripe lan kudu nyaur ana ing telenging kawah Candradimuka. Dina iki wis lunas ora merga saka Werkudara, ora merga saka Bima Paksa dhewe, nanging tanpa panyengkuyunge barep Janaka lan kembar kabeh ora bakal kelakon. Aduh Yayi, syukur yen to kaya mengkono ya.
kadangipun Kakang. Sayekti apa kang dadi gegayuhaning Siadi ingkang sinengkuyung dening pun Kakang apa dene Arjuna? Wis kelakon. Dina samengko Pandhawa katon bangkit nyuwargake kelawan wong tuwa lan bangkit minangka putra ingkang tansah kudu ngabekti kelawan wong tuwa lan bisa mikul dhuwur mendem jero kelawan Kanjeng Rama dene Kanjeng Ibu. Yo. Dimas kanthi kaya mengkono Pandhawa ora bakal kabanda marang kewajiban ingkang durung bisa dirampungi jroning jagat. Luwih kepenak nggone siadanipun Kakang gumelaroning jana luka, luwih jenak nggone siadanipun Kakang minangka dadi pengayomaning para kawula dasih sak negara Ngamarta. Kakang Semar saka ngendi? Nyingkirke Bathara Kala lan Bathari Durga. Kaya kowe mau ming dengok-dengok mir. Weh. Ora ngerti aku gelut karo Bathara Kala Bathari Durga. Bathara Kala tak tantang. Tak cengkiwing. Terus tak sebul melayu. Bathari Durga tak tarik behane. Wong tuwa apa? Tendang mencelat. Oyak saka mburi tak cetat-cetet. Tak jiwit tak cetet. Suwe-suwe gila dhewe. Terus melayu. Kawar. Oh. Kakang Semar. Kula. Aja ngendika kaya mengkono, Kakang. Wah, dipol cangkeme. Tuwa-tuwa. Ora golek dalan padhang anggere ketemu Durga mesti tumidake sapenake dhewe. Tinggal hiburan. Ngrabuk nyawa cengelmu. Wah, kowe iki dadi patuladane. Nala Garing Petruk Bagong nek kowe ora ceniningan anakmu ya ora ceniningan. Gandeng kowe ceniningan anak-anakmu ya ceniningan. Kowe nek omong ngawur anak-anakmu nek omong ya ngawur. Sekop sisan. Penyakit to. Aku ngene iki mergo kowe jebulane. Nek kowe ora ceniningan, anakmu ya alim. Ana gandeng kowe berkasaan. Aku ya melu berkasaan. Oh, jak-jak. Ditapuk dhewe. Wah, pun sampun. Pun padhang lelampanipun. Mugi-mugi lelampan menika dados sasmita ingkang nami anak. Iya, heeh. Ben. Wak cucuk bumbunane. Aku Pak sing arep nyuwargake kowe. Engko tak timpal saka Kawah Candra Timur. Bahasamu iki lho. Ditimpal ki apa? Wis yo, bubar yo. Mbok omong wae ora. Ndara Puntadewa dadi wayang ra omong ki. Meneng wae klecang-klecem. Ngendi kok aduh. Nek karo Nalendra ki yo njawil wae kok nyetot. Mongko kukune dawane ora jamak. Iya Kakang Semar, muga-muga ngendikaning Kakang Semar dimidhangetake dening para putra-putra ingkang kudu ngabekti kelawan wong tuane Kakang Nayanta. Nggih.